Bagus. Wih, gas. Jagane. Jas. Anakku, anakku, anakku. Wah, Pak Mus sih. Halo Pak Mus, Mbak. Tak sama, tak sama, Sing beto Pak Mus sing tugas. dengan dunia yang ku alami. Makin berliku-liku, liku-liku cari sekolah, liku-liku cari nafkah. Namun jangan berkecil hati, jadilah manusia satu, cerdaslah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila kali wonten ing dalem menika saderengipun acara dalem menika kita awiti, monggo sareng-sareng takbir kaping 3 kagem ngaturkan asmaul Allah kanthi takbir tahmid dan tahlil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bapak, para Ibu, jamaah pengawasan Sabil Huda yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, juga salajengipun monggo acara wonten ing dalu menika tumutun kita witi, kita bika sareng-sareng kanthi wasan doa kita dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
raditu billahi rabba raditu billahi robba wa bil islami dina wa bil islami dina wa bi muhammadin wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah nabiyya wa rasulah rabbi zidni ilma rabbi yidni ilma warzuqni fahma waryukni fahma. amin. Amin. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabil Huda, yang merahmati Allah Subhanahu wa taala, ingkang sepisan awit atas namanipun pangurus ngaturaken pambayakan jos kang rawuh dhateng asalipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabil Huda yang sampun kepareng rawuh wonten ing papan menika. Ing salajengipun kita aturaken gunging panggun dhateng asalipun Bapak Mardiono sak keluarga yang sampun kepareng nyediaken papan dalah ubur rampinipun kagem ajanipun pepanggihan silaturahim tolabul ilmi wonten ing dalu menika. Mugi-mugi kesayanganipun Allah tansah paring welitu ganjaran ingkang dikelmati kelak. Amin. Pimpinan wawasan kalimat thayyibah tiga tahlil itu sunah kedatangan sebut Bapak Imamuddin nondi Bapak Wali Gokdal sakabipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Awakku Welingana saka ngendi godmu ana ngendi samonika marang ngendi watu Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala tujuane iku apa lan samune kanthi kawa kabeh mau katena nuli jawa kanthi cedhak. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala saking Allah wonten kula samangke alam donya
وسلم Assalamualaikum para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabilul Huda yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih sasampunipun kula lan sedaya maos kalimah thayyibah zikir tahlil kagem mintun dhateng loro panjenengan sedaya khusus pun Suhaibul Hajat kanthi menika paringipun lan bapak margi sak keluarga pengen sami kacaosan kaparingan unjukan dalan-dalan Bila kanthi menika kula sami kabeh rapi unjuk tuwedhahar kanthi sak prayoginipun ing supados unjukan dalan-dalan mekaten saged namupangati dhateng badan kula panjenengan sedaya bila monggo sareng-sareng ndedonga kita dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Berkecil hati, jadilah manusia sakti, cerdas, tabah, kreatif. Dengarkanlah nasihatku. Anakku, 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 dunia yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama dengan dunia yang ku alami. Makin berliku-liku, liku-liku cari sekolah, liku-liku cari nafkah. Namun jangan berkecil hati, jadilah manusia sakti, cerdas, tabah, kreatif. Dengarkanlah nasihatku. Rajinlah belajar. Pangarsanipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabilul Huda yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Boten ngilangi kamatikan panjenengan sedaya ngrati kang sampun semadya ageng nglajengaken acara wonten ing dalu menika. Nggih pengawasan Dene pengawasan wonten ing dalu menika ingkang badhe paring Bapak Bapak Kiai Muhammad Toha. Jika kanthi menika wekdal sakjengipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, ala sayyidina wa habibina wa safina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para pepunden, para bini sepuh ingkang estu satu kala mulyakaken kala bekasi kinalangkung dhateng ngarsanipun panjenengan Bapak Rudy wonten ngarsanipun sanipun Mbah Kaum ingkang estu sakala mulyakaken ngarsanipun para jamaah sedaya, Bapak Ibu jamaah pengawasan Sabilul Huda ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakaning atus puji tansah kita njaken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya saking sivilosasi nugroho sakemah wonten sadalem menika kula panjenengan sedaya tasihipun paringi kesempatan saged nyawiji wonten ing papan menika kanthi kepareng karhajan. Mugi-mugi kempal kula panjenengan sedaya kempal ingkang tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kempal ingkang nutup barokah manfaat maslahat dini di dunia fatal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Sholawat nira salam kita sakatur datang panutan kula panjenengan sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ajmain. Pengajak mugi kula panjenengan sedaya saged pikantuk pitulukanipun syafaatipun widunya atas minjang wonten ing akhiratipun. Allahumma amin. Jamaah sedaya ingkang kula muliaken, semoga kita lajengaken agar kita ngaos wontenipun kitab Arba'in Nawawi kang sadel menika dumugi hadis ingkang kaping 29. Kanthi makaten monggo langkung rumiyin kita tiap Fatihah dhateng simbah kiai ingkang ngangge kitab menika amrih pikantuk barokah manfaatipun. Amin. Ila hadrati mu'allim hadzal kitab wa nafa'an bi ulumihi fi daraini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah tasi'u wal isruna. Iki hadis kang kaping 29. An Mu'adz bin Jabal saking sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Mu'adz bin Jabal kutu matur sapa ingsun ya Rasulullah kanjeng Rasulullah. Akhbirni kaula aturi ndawi panjenengan li ing ingsun ing amalin kelawan amal yudkhiluni kang nglebokake iya ngamal li ing ingsun al-jannata ing swarga. Wa baituni lan ngedohake iya ngamal ing kula ni ing kula aninari saking neraka. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi sa'alta takon sira ing Mu'adz jaban an adimin saking perkara kang agung. Innahu setune iza perkara agung mau iku layasirun iya dadi sithik malaman ing atase wong yasarahu kang gampangake ing perkara sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man. Ta'budullah ya nyawijake sira ing Allah la tusriku ora nyekutake sira bihi kelawan Allah saean ing sewiji-wiji. Wa taqimus sholata lan njenengake sira ing salat, waktu zakat lan ngawehake zakat, wa tasum Ramadan lan puasa sira ing bulan Ramadan, wa tahujjul baita lan haji sira ing Baitullah. Summa qala nuli dawuh sapa kanjeng Nabi ala atuluka ana ora nuduhake sapa ingsun ing sira ala bawa bil khair ing atase pira-pira lawange kebagusan. Asamu utawi poso iku junnatun dadi pangreksa. Wa sadaqatu utawi sedekah iku tutfi'ul khati'ati. Ngarepake iya sedekah al khati'ati ing kelupaan. Kama yatiku kaya oleh ngarepake apa al-ma'u banyu an-naro ing geni. Wa salatur rajuli utawi salate mulana min jawil saking tengah bengi. Summa tala nuli maca sapa
Sumatala nuli maca sapa kanjeng Nabi tadasafa junubuhu anil madajini sabatan yang dikatakan lajeng kanjeng Nabi niki maos ayat Al-Qur'an wonten ayat wonten ing surat Rum surat Sajadah wonten ing juz selikur nggih nek boten klentu ayat 16 17 sing kanthi dipun Allah ini pun ngendika sing diwas dening kanjeng Nabi tegese sungguh nadal anil madal tingginya taun rabbahu khaufa wa tama'ah wa mimma razaqnahum yunfiqun atas dumugi ayat candhaipun nika ngendhanipun kanjeng Nabi. Ngatas dumugi gen akhiripun ayat gen menika ya matur pun panjenengan mawon iki hadise panjang niki hadis ingkang kaping 29 dipun riwayataken saking sahabat Mu'adz bin Jabal. Sadèrèngipun wekdal niki Mu'adz bin Jabal niki matur dhateng Kanjeng Nabi lho Kanjeng Rasulullah. Mugi panjenengan niku kepareng paring dawuh dhateng kula. Nggih menika ngamal sing ngamal niku ndadekake kula menika mlebu swarga lan dipun dohaken saking neraka. Aturipun nggih menika abini bi amal yudkhilul jannah wa yufarriquni anin nar. Lajeng sak sampun ngeten menika Kanjeng Nabi ngendika Sa'al ta'alimun an alimun Mu'adz bin Jabal satemene sira iku takon perkara sing agung, perkara sing gedhe banget. Nanging setuhune perkara sing gedhe kuwi mau niki dadi cilik munggo wong sing pancen ten mriku oleh pitulunganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah rupane perkara sing agung niku napa? Nggih menika setunggal waktu nggih menika tak putul atas riku bihi syai'at. Nomor 1 nggih menika nyawijikaken dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala lan boten nyekuthaken. Dadi siji nggih menika percaya yakin dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Bilih rawana pangeran sing wajib disembah nggih kejawi namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Krana niki sing jenenge iman niki dadi pondasine setiap pengibadahan apapun. Ini menjadi pondasine. Tegese teriki ibadah apapun niki seharusnya bersandarnya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini keyakinan saklebetipun manah kula panjenengan sedaya. Ukur niku nek espaitan yakin percaya niki akhiripun nuwuhaken manah niku saged istiqomah minggahipun dadi qanaah. Niki nek paitan atine wis yakin dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa kesemuanya ini adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik ini kok masalah rezeki. Kadang nek awake diniki kan krana sok kurang yakin. Niki mengke ndadoske diniki arep melangkah niku ndadekke ragu. Niki atine niku yakin setiap langkah buat apapun niki awake niki ora duwe rasa ragu-ragu. Yo sewu gitu. Kadang awake dhewe sok kebiasaan to. Nggih. Misalipun ngeten. Kok diare moro ngene sinten
kula selong tekon. Padahal dina Minggu gitu nggih. Dan iki kula kok pas bulan iki saya deklarasi pas moro ngoten. Kula tekon kok bapakne raketok iki brai-brai ora brai kok minggu-minggu kok kerja. Len jawab kadang tiyang niku pripun. Wah, mungkin nek brai nyap kendile. Wonten saya ngoten niku. Walah. Lah ya, niki berarti keyakinan masalah rezeki niki ade nisih kurang. Ya nggih. Kados melih masa nek ngisi yen sewu nggih. Tengen alimatul aras niki. Niku kula sampe nyampaikan kadang orang itu sok hilang keyakinannya. Lirik terus pundi. Besok tertiang dia anak wedok. Wis wayahe rabi dilalai kok disenengi cah lanang. Lah niku dia cah lanang niku urung cekel gawe terus tiyang sepuyo larat orang duwe akhiripun napa tiyang sepuyo sing wedok niki sok ngendika dengan dika keterangan penake. Anjur kowe sesuk nek entuk kaya dipakani apa? Nggih. Lho niki lho. Kowe tok ora ngoten niku sing rezeki niku dheweke nggih to nggih. Wes niki. Kadang niki tok menjadi kebiasaan berarti niki ngeten iki wis ragu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Padahal ngendikan Allah pripun? Iya kulo fuqara yukhinikum min fadli. Nanti nonton nggih. Nalikane keadaan niku tiyang niki dalam keadaan fakir. Insyaallah kanthi mengke kanthi manten dadi bebujungan niki insyaallah bakal dipernahke bakal disugihke yukhinikum min fadli bakal disugihke dening Allah karena fadle Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang yang saya niku sok wis ora yakin sithik. Ayo tumbuhe mangke ya pokoke ada kan menungso iki gere kan gumantung penyanane nang Gusti Allah. Lah nek nyanane wis elek ngoten niku. Akhire mangke iso numusi nang awake dhewe. Nggih, niki sok kasunyatan mriki niki lho nek entuk kaya dipakani. Oh, kaya sing rezeki iki sampeyan. Pun sakniki mantrake ngukur awake dhewe. Hidup ini kan sebenarnya cuma mengalir. Yang saya wujud ini kan riyen sadurunge nikah kaya ngopo. Bahasane sri kaya opo. Berarti mau ngomong. Kalau bisa tak petani gitu, kalau niki nggih paitane kula yakin. Kula nalikane ajeng nikah niku kula prinsip saya. Aku sesuk kok umur 30 kudu wis rapi. Mbuh wis niku metu apa urung, cekel gawe apa urung, kula pokoke umur 30 kudu wis alhamdulillah nilai tenan Allah mernake kula umur 30 niku langsung entuk bojo nggih nika sing pertama nika. Nggih. Alhamdulillah entuke ya kaya. Lho niki kula yo ora tau mikir sesuk piye. Kula nyuwun sasung kandak-kandak nggih. Wong kula niku rabi ya minta pakde. Nggih. Akhirnya nopo? Ternyata setelah dijalani, asalkan awak ini gelem usaha, nyatane rezeki yo masaya mapan saya ngalir terus. Ya toh, kebutuhane orang bebojan iki nomor 1 napa? Kudu papan, sandang, pangan. Nyatane mbasa di bojo malah saya glenter, yo iso gawe. Oh iya sok gawe mong kula niku sing gawe kula ini kok kowe. Pasang botol. Ya tukang. Nggih. Lho niki
Akhirnya umumnya wong dadi motor, ya iso tuku motor. Dia anak yang muni sesuk anak iki dia aku anak sesuk pakai urip wong loro kosong jenenge di anak sesuk piye. Kadang wong mikir piye karo piye. Ayo akhirnya ming piye mawon. Ini nek dijalani alhamdulillah ternyata Mbak Sandiana justru malah saya kepenak. Mungkin anak ibu tuh rakyat nyatane ya iso rakyat. Mula nggak pernah saya itu khawatir kok sesuk-esuk anakku piye tak sekolah ke kok. Kok anak kula selagi gelem mondok ngaji sekolah saya ragati. Aku ora mikir sesuk piye. Penting mlebu mlebu. Nggih. Pun nek ngeten iki sandarannya terhadap Allah, insya Allah mangke apapun sing dijongko keniatane ade niki bakal dipernahke dhateng Allah Subhanahu wa taala. Paitane yakin dong. Niku nggih nomor 1 atine yakin dhateng Allah Subhanahu wa taala. Aja nganti kok ngendika ndak kendile grimpang sing makani sapa niki ampun ngantos awake kok kados ngeten niku berarti atine wis kurang yakin dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih nggih menika atepi musholah jenengake salat tegese ade niki tansah nggih menika nglaksanakaken dawuhipun Allah ingkang nabi nggih menika salat gangsal wekdal. Salat niki jane nek cara temangan kula wusal langsung niki jane ora abot. Wong wektune yo mung sedilit. Luwih salat ade niki ra nganti 5 menit ora mbutuhke tenaga sing akeh. Tapi kok ngrasa abot. Nggih. Niki wonten Al-Qur'an iku ndek. Jadi sholat itu memang innaha lakabiratun illa ala khashin. Bila sholat ini perkara sing abot kejaba kanggone upun sing pancen wis diparingi khusyuk. Lah sing iso khusyuk niku sinten? Nggih namung para kekasihipun Allah lan para putusanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki sing iso diparingi khusyuk. Nah awake dhewe niku ora yo sewu petani dhewe mawon niki nek menika khusyuk tenan niku angel wong isi cetha dingendikake nggih. Ning nek para kekasihipun Allah, para utusane Allah niki memang sudah keyakinannya tinggi. Teriki niki kula anggenipun salat niki saged khusyuk. Nanti sahabat sinten kok sing kenging panah niki malah lekon jabut panahe ngenteni aku tak salat engko jabutan. Nalikane salat niki saking khusyuke nganti panas sing kemanten sikil niki dijabut ora ngrasake lho. Nek awake dhewe salat copot nyambuk bijik ceblek malah ini jeblek gak sadar bantere malah batal iso. Karena sing batal kan diarane kan mukul sing banget ngeten kita nggih. Niku sing batalke salat dadi nek jenengan kok dicopot nyamuk nyablek jenengan polke ngeten niki batal salat soalnya mukul banget atau gerakan sing ping 3 berturut-turut niku nggih batal.
nalikane sholat. Lha sing berturut-turut pun gatel jenengan ning ukur ra nganggo mandeg ngeten iki jenenge berturut turut. Nek jenengan kok minempel terus dijine wae sing ngene. Nah ngeten iki mboten napa. Nah wane Orang marem iku orang marem nek ngono dijine mau ngukur kabeh. Oke. Niki nggih. Lah niku mlae niki ayo ukurane khusus menapa ya ngendikane wis bahane ngoten nggih. Lah tetapi yang sing donya bedakan Korea niku saking napa gatek karo salat kewajiban. Niku ngetile salat delik-delik semelang gak konangan juga. Jadi ngetile salat niku ten kamar mandi. Niku ditakoke Gus Bahat, pripun niku salat? Ya tingkat kekhusyukane niku awake dhewe niki ngoten niku. Di kapan hati ini merasa terpanggil. Nah itulah berarti hati kita sudah khusyuk. Jadi kok begitu ada di rumah dan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, waktu ini kok hati ini terus mancing. Terus hati ini terpanggil untuk melaksanakan sholat. Ini berarti hati tidak dimiliki rosaku. Suyo khusyuknya tingkatnya awake dewe ra kita mungkin nek sholat malah kelingan werna sing lali dadi malah kelingan. Nggih sing donge kelingan malah lali ngene donge kadene kelingan Gusti Allah wis ngendikan donga iftitah inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Nggih, awake niki inni wajjahtu ini sedulure kula wajjahtu ngadepaken kula wajhiya ing rai kula sun adepaken lillazi maring zat fatara kang musliman sapa zat as-samawati ing pitung langit wal arda lan pitung bumi. Niki ade niki wis ngadepkan ati nang Gusti Allah. Lan wajahe barang ngadepke nang Gusti Allah sing nitahke pitung langit lan pitung bumi. Wis ikrah wonten ing ade niki. Nyuwun sewu nggih ta nggih. Kok ya sing grandang tekan ngendi? Niki awake dhewe. Lho, ayo niki lah awake dhewe niki. Mula salat awake dhewe niki perlu diistighfari. Istiqomah. Yo istiqomah yo bener. Ya nek yo perlu istighfar mula nalikane bar salat awake dhewe niki kon wiridya astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Niki perlu diistighfari awake dhewe niki nalikane salat kudune awake dhewe niki pasrah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Masrahke yo uripe yo patine yo ngamale jare pasrah Gusti Allah ning nyatane uripe pasrah sapa abot le ngopeni wedhus kadang le salat garing ngono kok inna sholati suki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Berarti ora kasunyatane tiap harinya ini ke ukeh ling lalek ke ukeh ling nyepelek niki mulai niki terwau nek koko-koko disandarkan datang Allah Subhanahu wa ta'ala termasuk kados dene nindakake salat niki ade niki isane iso enteng di kapan ati niki merasa terpanggil ngoten.
Jadi memang keterpanggilan hati. Ora kok krana liyane. Mula teriki nika la tusrik. Hati niki ora kena nganti nyekutha ake. Dadi salat iki sandaran Allah. Memang hati niki terpanggilan dan bentuk penghambaan kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena salat iku mbedake antarane makhluk karo sang pencipta, antarane hamba karo pangeran. Teriki niki salat niku niki mula wajib nek ngeten niki saged dipun laksanakaken. Mula kan ibadah apapun niki rak bentuk amrih mangke. Mula panjenengan sedaya niki tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula kariki wawakan panyuwune sahabat Mu'adz bin Jabal niki kapure Kanjeng Nabi niku ndhawuhi suatu dawuh sing napa amal sing nyebabake mlebu swarga ngedohke neraka. Iki antawisipun ngedekake salat. Sing teriki salat niku amrih mangke tuwuhipun ridhanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah awake niki supados dipun ridhani endi kapan awake niki sulit dhisik mula kan rodiyah ridho sik akeh diri ridho nopo? Ridho dateng sedaya ketentuanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Sae niku ingkang bentuk dawuh, sae niku ingkang bentuk larangan, sae niku pacoban, mbuh niku sakit, mbuh niku kurang pangan. Niki awake kudune atine kudu ridho, sadar bahwa ini adalah ketentuan dari Allah. Ning nyuwun sewu ati niki nek dicoba kaitanipun ra duwe karo duwe, niki kabeh cobaan. Ra duwe ya cobaan, duwe ya cobaan. Ini biasane adi niki diparingi enteng, nek dicoba ora duwe. Nyatane nalikane adi lara niku le nyebut asmane Gusti Allah. Negeri loro kritis, le nyuwun Gusti Allah pokoke mengki kula nek matur ya Allah, kula ajeng nglaksanake salat. Nah, ning kasunyatan bahasa sehat. Jenengan lho sing ngendika. Lho niki nggih. Nggih to yo teng-teng wayahe saged wah mumpung nang masjid adzan. Untuk itu wis sehat, sing dadi kekarepane keturutan terus pet ora jedul. Mengko ana masalah meneh ruwet Adzan meneh. jedul meneh nang masjid adzan mleleng. Mengko sadurunge anu napa subuh nika wis maca as-salatu wassalamu alaihi. Wis mrepeng sandaraken dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor sekawanipun nggih menika watasumu Ramadan, nggih menika ibadah puasa siam wonten ing bulan Ramadan. Nggih sedaya wau kanthi dasar iman disandarke nang Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula kan mesti nek Ramadan dalil niku mesti metu to nggih sing sapa wonge poso krana iman ngarep-arep ganjaran ngoten to nggih niku bakal di ngapura dosane sing wis liwat lan sing arep niki bila monggo tetap kula panjenengan sedaya soalé niki wong kang diaturken niki perkara sing ageng. Nggih pitakon niki perkara sing ageng.
Soale niki ketoke nggih namung salat, ketoke namung zakat, ketoke ngoten kaya poso. Nggih, niki gawean jane gawean ora angel. Ning nek niki nek ora oleh ngalamaya sarahu niki wau gitu. Ning ora digampangke dening Gusti Allah teriki niki. Nek ora entuk pitulungi Gusti Allah senajan niki ngibadah sing kepenak. Niki tetep ampun. Ning nek wis entuk pitulungane Allah, teriki niki lah kula matur sandarane Allah niki insyaallah mangke Allah niki maringi keentengan dhateng kula panjenengan sedaya poso nggih ngoten poso niku nyuwun sewu niki yo renteng lho. Coba jenengan niku nek teriki lingkungane udah poso kabeh. Lha dadi kene nek teriku niku. Coba jenengan terpencil nang lingkungan sing blas ora ana wong poso. Wah, bebuane lho poso niku. Nggih. Melak kahanane panas ngeten niki kancane didik nang kono ora ana sing poso degleg-degleg ngombe malah ngombe es teh. Jadi cekuk malah ngelek itu boten yen poso niku. Nggih, ning nek krana dorongan ini dorongan keterpanggilan krana iman insyaallah niki diparingi enteng bahkan ora krasa. Jadi gila. Poso. Lho. Napa to koyo apa nek ngelingi niki dawuh insyaallah nangge diparingi enteng. Sing terakhir nggih terus sesuk mawon. Batahujul baita nggih menika laksanaken tindak haji endi kapan wis diparingi napa dalane dening Allah Subhanahu wa taala, baik dari segi kesehatan, baik dari sangune tindak, baik sangu sing ninggali omah niki wis cukup sangune niki awake kewajiban laksanakaken tindak haji ning nyuwun sewu sakniki niku nggih krana sokan wong mampu gitu nggih. Kadang ora nggo tataran saka ngarep kudune kan saka tukin usaha tukin zakat wasal martet akeh padha ijul bae. Lha nek biyen sing jeneng haji niku pinangka pencempurna Islam. Ngono nggih. Mulane riyen niku kok tindak haji niku wis kiai-kiai memang kiai-kiai sing tingkatane wis khas wis tuwa kiai gede-gede niku agak tindak haji. Asane kadang ngiru kesanake sholat krana duwe tokeh. Nggih, langsung tindak haji. Niki ngoten niku nggih sae mah. Wah, ning nek arep apik yen niku kudune ditata mulai saka awale nomor 1 nggih masalah salate dijaga sithik, mangke terus masalah zakate ya dipenuhi sithik, mangke masalah poso ya dijaga. Lah akeh wong itu sing jenenge nyempurna akeh ana tembung ngoten to nggih. Lah niki nggih, wong biyen niku sing keceluk Pak Kasih mesti kiai wis tingkat kiai. Yen sakniki ra wong biasa putih-putih wis muni Pak Kaji. Nggih nggih. Kadang masalah salat barang nggih. Nggih kula wonten nggih ayo boten nggih kula nggih rada dok nggih. Ora anu riko pejnya nggih wonten sing ngoten niku. Niki naudzubillah nggih to nggih. Maneman haji ongkose wis akeh larang kok mulai mengkodok mau orang mau peningkatan oleh ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih monggo bareng niat mugi mangke estu saged sempurna Islam kula panjenengan sedaya mulai saking nindakaken salat, zakat, puasa nembe nindakaken haji. Mugi Allah tansah paring pitulung pitutur kula panjenengan sedaya
berbagai kegiatan sampai pelaksanaan wonten tahu-tahuipun nabi terus alisanipun bagus sampai kantuk kadojan bidunya atas pinjang wonten amin Allahumma ngeten mawon saged ketataken wonten dalem menika mugi wonten manfaatipun tentu Sono atau kalau kata hilang Estunya Pak Mustafa Wallahu wafiqina aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kumitan nuwun kemasan pun Bapak Kiai Muhammad Tuhan sampun paring pengaosan wonten ing dalu menika misaken nantah pangertosan kula lan panjenengan sedaya. Para bapak, para ibu jamaah pengaosan sapi rujukan yang merahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya calon dalu kesampaian sikap paripurna bila monggo pepanggian wonten ing dalu menika kita tutup. Namun saat dari tutup dari akhir apa wonten ing dalu menika dikantuk 100.000 rupiah. Monggo kita syukuri kalian samanggala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini ujian arisan wonten ing dalu menika ingkang pikantuk Ibu Sri Kanti Lestari. Wah, putrane niki sebelah. Ini tidak wetan. Panggilan malam sedaya ing panitia mapan wonten dalemipun Ibu Sri Kanti Lestari dalemipun Bapak Samiran. Awan-awan rawuhipun pepanggilan malam sedaya. Terima kasih. Kajipun monggo pepanggilan wonten ing dalu menika kita tutup sareng-sareng kali wasana hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giatlah berlatih agar jadi tampil, tekunlah menabung demi masa depan, ikhlas beribadah agar jadi soleh, manusia yang sakti siap menghadapi tantangan zamannya walau berbahaya. Namun jangan berkecil hati, jadilah manusia sakti, cerdas Loro-loro wae. dengar nasihatku. Anakku, anakku, Bun. anakku, Ada Mbah. Bun Mbah. Ya, Pak. tak sama, tak sama, tak sama dengan dunia yang ku alami. Makin berliku-liku, Ya. liku-liku Eh. cari sekolah, liku-liku Ya.